Iya orang mudeng ora iso mbedakke ngene-ngene iki. Aku takon kowe melu sapa melu kae. Lah wis kadung melu yo aku meneng wae. Lah enake sinten Pak Kiai tak bedhekke jane. Nek kadung kadung ngono ya wis. Lah niku kathah ngoten niku. Mergo napa ora duwe fikih. Ora duwe ilmu fikih. Penting di ngoten niku. Lah enten aliran fikih niku sing disyaratke kudu bodho. Lah niku salah. Ki golongan hamko kumprung gendeng niku gendeng kumprung niku gendeng mula omongan-omongan sing nyimpang khurafate kaum hamko niku la yultafatu ora kena didadekke patokan nggih mergo kaum hamko niku muni innal ilma hijabun ilmu ki dadi hijab ya salah justru kebodohan ku sing dadi hijab. Wong kowe iki keliru nang cara sampean nyonya-nyonya susar-susur. Salah, sasar-susur nggih. Padahal susur kan kinang, Pak. Mergo susurke kan kadang ning tengen, kadang ning kiwono. Ora jejeg sih. Ya nek wong kesasar ki nang arane apa? Sasar susur, kadang ning kene, kadang ning kene. Ngebakul ki karo nyusur ki karo ngomong kok. Ya ora ucul ngene iki, Pak. Kinangin iku Pak. Kinangin iku. Barang wis kuat lambene iki wis pinter nyengkerem susur iku karo ngomong ya. Nah ngene Pak. Sasar susur gara-gara orang duwe ilmu, gara-gara bodoh. Nggih ta? Lah ngene iku. Engko muga mergo wong sing nyaratke bodoh ki nganggepe nek wong pinter ki malah ngapusi. Ya ora mesti. Wong sing seneng paling seneng ngapusi rak sarung pahit kae to. Lah gitu. Sarung pahit kae. Ngono pendukungnya sarung pahit ki yo sing anggap bener wis. Pak Prabowo itu diapusi oleh sarung pahit berarti sama dengan Kanjeng Nabi diapusi kaum Quraisy. Iki nak ngalem-ngalem. Wah iki wong ki wong gendeng niku, Pak. Ya sejatuh rak Kanjeng Nabi diapusi kaum Quraisy tapi Kanjeng Nabi ora nyebarke kebohongane kaum Quraisy. Wong iki melu nyebar-nyebarke kok. Alasane saya grusa-grusu. Lah urung dadi wae grusa-grusu kok apa maneh? Dadi digebuki kabeh sampean kuwi mengko. Gampange ngono, gampange nggih. Ah, ngeri iki nak dadi, Pak. Grusa-grusu. Lah urung dadi wis grusa-grusu. Nggih. Nak dudepat menang-menangan. Orang boleh bener tapi menang-menangan. Rumang sani gagah. Rakyat sing peruh ke jenuh, Pak. Okay. Karu omongan wong sing ngono jenuh, Pak. Orang jenuh itu seorang bahasa muak. Okay. Muak ini namanya. Bon. Nah, nek ana ilmu kok dadi hijab. Niku ilmu mazmum. Ilmu ki ana sing mahmud, ana sing mazmum. Ilmu sing dadi hijab sing ilmu mazmum. Apa contohnya ilmu mazmum? Ilmu sihir. Apa mana ilmu mazmum? Ilmu agama tapi diniati kanggo golek dunya. Ora kanggo akhirat tapi kanggo golek dunya ki ilmu mazmum juga. Nah, aku enak medun ceramah kepang istighfar sing akeh. Muga-muga iki ora dadi hubu dunia le aku pidato. Mergo pidato ki rada gaya-gaya Pak ben diguyu wong ngono iki. Enak guyu, nak ngomong terus diguyu seneng ning kene iki bu angga rasane. Wah. Wong bar iki tundang meneh aku. Merdu astagfirullah. Muga-muga ora dadi dasare hubu dunia. Ora niku wonten niku Pak. Mergo nak ketelanjuran engko akhire niku niate iki golek job. Niate golek amplop, niate golek kerjaan. Ora niat nyebar ke ilmu. Ngono nak mulai di bismillahi aku tak nyebar ke ilmu melalui panggung. Narangno ahlus sunnah. Ngono niku lho. Niku diniate ngoten mawon. Nggih, ewadine mengko bali di amplop yo alhamdulillah ora ya kebangetan ngono wae. Nggih. Ngono wae kok. Diniati ngoten niku lah. Niku fakih niku.
Nah, nak pakaiane podo kena melu manggon bareng, tapi kudu entuk ridoni sing kaum sufini ku wau. Lah, kok kena nganggo pakaian? Iku dasare apa? Dasare adat. Nggih. Tradisi iki pakaiane podo, iki podo karo pakaiane kae niku kelompoke kelompok napa? Tradisi. Bagian hukum sing dasare kok idae tradisi, ngoten niku. Nggih. Mula ana perkara sing kena, ana sing perkara ora kena. Ana sing hukume nafi, ana sing hukume isbat, tengah-tengahe jenenge mutasyabih. Kadang disebut subhat, kadang-kadang disebut mutasyabih. Nah, mutasyabih subhat iku nek jenengan terpaksa dilakonana, nek jenengan iso menghindar dihindarana. Nah, menghindari subhat kuwi jenenge wirai. Wong nak gelem wirai insyaallah selamat agamane. Manih taraja fi mawadiil ishtibahi faqadis tabroa lidinihi. Apa sebab kiai niku nak lunga-lunga aja nganggo klambi cekak, padahal ya kena. Supaya ora dicurigai, supaya ora ana subhate ngono lho. Niku urusane urusan subhat niku, Pak. Nggih. Sampeyan gundulan ki ora apa-apa. Ya ora dosa. Tapi kan ora pantas ngono lho. Nah, ora pantas. Nggih. Kula niku riyen nglendengi Gus Dur. Kiai kondang kok gundulan kadang-kadang. Nggih. Kok nganggone kelambu cekok terus. Mboten nate kang kula niku silaturahim kali Pak Asroi karo Arifin Junaidi. Sebule rambuté Gus Dur niku ngono, Pak. Kena penyakit kulit sing nek dipesesi niku mboten kiyaten. Mula nganggone sing apa kupluk ana bulung-bulunge ya ramraman. Oh, kuwi to sebabe. Nih, rasa berklamine cekak dhewe duwe penyakit gatal. Dik-dik ngene niki. Dik-dik ngene niki. Nek lek kawit dhewe kan angel. Oh, ya ana ana alasane lah ngono. Nek sampean nek duwe alasan ya setiru-tiru. Nyuruh ngomongnya diri turu karo merem-merem tangane ngene-ngene. Ngelmu ora padha kok. Niru gayane tok karo ngene ngene. Nggih. Ora padha. Gus Dur mati akeh sing jarok. Sampeyan mati kuburane sampeyan sepi. Nggih. Ditani wae ra, Pak Amin Rais nek mati makame rame kaya ngene Gus Dur ora. Aku duwe perkiraan kok sepi wae. Nggih. Aku duwe perkiraan kok sepi. Lah ngoten niku. Sepi lho iki. Pun. Mas Alatun, nah iki penting iki. Perbedaan antara roswah dan hadiah. Niki disebut dening Imam Ghazali ning kitab Ihya juz kali halaman 152. Bahasan niki perbedaan antara roswah dan hadiah niku saka kitab Ihya niki dikupas malih dening ulama jenenge Ibnu Qayyim. Ning kitab jenenge Ar-Ruh. Kula riyen nate maos kitab Ar-Ruh niku. Nggih sing kula waos setiap Ahad. Ngene sing waos kitab sing waos pengajian Ahad niku segede, Pak. Yo paling-paling yo 40 ngono. Pol kadang selawe buar kula maca runu sing melu kebak. Penasaran jebule. Nggih. Niku dibahas yang mriku. Sing intine roswah niku harta sing diawehke litabtilil haqqi walitahqiqil batili. Perkara sing diawehke kanggo ngrubah perkara batil supaya dadi perkara hak utawa ngrubah perkara hak supaya dadi perkara batil. Kuwi jenengane roswah. Nek sampean nguwahi ora duwe niat ngrubah perkara hak supaya dadi batil, orang duwe niat ngrubah perkara batil supaya dadi hak, niku jenenge hadiah. Paham mboten niki? Niki sak durunge tak terangke tak kei kesimpulan rin. Nggih. Iki jenenge pengajian deduktif nek cara teori niku. Jadi kei kesimpulan sik mesti urekke. Niku kira-kira mboten sehingga jenengan niku kok nepak nguwe-nguwe niku. Nek jenengan ngundang kiai terus dikei amplop niku roswah apa hadiah niku? Nah, sampean wayahe wedok ben gelem diwayuh niku.
Ora iso mbetake. Eh? Hadiah, Pak. Wong wedok rondo. Nah, sing rasuah kuwi wong wedok dikake duit, nyata kake duit. Kue ngoyok nang bojomu njaluk pegat. Lho. Padahal saya seneng karo sing terus dibagi duit sampean, ngoyok njaluk pegat, bar pegatan terus dikawin sampean. Kenapa ora kira-kira niku, Pak? Gue sampean ora ngono, nek angel tak gendang ngono kuwi kok. Nggih. Kula nate disuwun ngedung gendam tak urang wong ngene iku. Mergo niate apik. Pripun Allahumma sakhir li qalba fulanin bin fulan. Ngono. Sakhir niku kan donga gendam pelet niku. Nggih. Kerek dhewe nek maca kliru karo ora kiai. Macane malah rabbi gfirli warhamni. Cukup. Apa ini tujuan? Nggih. Bargi kondo. Wah, pun kula wacake bola-bali kok tasih jengkel kali kula, Pak. Lah sing diwaca apa? Rabbi gfirli lu keliru. Sami kalian wong nandur pari dipangan tikus. Dongane napa, Pak? Maca anu alam taro, alam taro. Karo mubeng, mubengnya kaya wong tawaf kaya lho. Terus dia dinat pada pasti baca kaya, Pak, sampu bulak balik, lati kusit tasya, tasya kata malah entah lesin diwaca sampe apa? Alam nasro mungkin alam taro kok alam nasro, kulon itu salah rungon itu, Pak. Alam nasro. Bon. Perbedaan antara rasualan hadiah. Padahal karo-karone rasualan hadiah iki ditokke sangko ridoning ati. Jadi wong wehke rasuah yo atine rido, wong ngetokke duit hadiah yo atine rido. Kok iso beda hukume? Sing siji haram, sing siji ora haram. Sing rasuah haram, sing napa? Sing hadiah niku mboten haram. Fakultu jawabane ngene urene, wong sing nyerahke bondo niku dhek oleh nyerahke mesti duwe gharat, mesti duwe tujuan. Cara Ki Abdullah Mohtar nak maca ro'e kudu fathah. Ora kena diwaca ghardun, kudu diwaca napa? Gharadun. Usah kelingan kalau jaman yang pondok nih, wis pirang puluh tahun nih. Aja diwaca ghoradun. Ghoradun. Ghorad. Jenengan ngertos ghorad, Pak? Jenengan manah. Terus yang dipanah niku kertas. Sing bundur warnane ono sing tengah abang, kuning, atau nikala. Dipanah. Nah, pas candak lingkaran paling tengah, bijine lebih dhuwur ketimbang lingkaran yang lebih di luar. Nah, ki cara bahasa Indonesia jenenge bulan-bulanan. Nggih. Niku cara bahasa Arabe napa gharat. Ana wong main sepak bola. Bola ki diarahno ning ngene gawang. Nah, gawang iku juga disebut gharat. Nggih, cara bahasa Inggris target. Gharat nggih. Uang niku ngewehke duit mesti ana gharat. Ana karane gharat kanggo sok ben. Gorot entuk entuk ganjaran, ono gorot sing saiki, sing saiki ki apa moge? Kes, cara Jawa jreng, lah sing jreng iku imma malun ono kalane duit, wa imma filun ono kalane perbuatan, wa i'anatun lan pitulungan. Jadi ono jenengan ngai duit nang wong, duit tujuan. Mergo wonge mau ben seneng karo sampean. Ono maneh sing dilarang. Mergo sampean ben dianggap loman, ben dianggap sugih kuwi ngono jenenge riya. Kan ngono sih. Ono sing ngeki duit ku ben entuk duit meneh. Entuk ngeki duit ben entuk duit sing luwe akeh. Nek ngarani pancingan. Ana maneh sing ben entuk pitulungan. Kita kaya duit, aku nak butuh-butuh nak sambat-sambat ben
gampang ngongki tonggo. Nah, tonggo ini dipunjul terus. Nak disambati ben gampang. Nak tonggo blas ora tega ingu nak disambati ki lamun mangkat karo kersah-kersu. Lah iya cetil kok nyolok tulung. Nah, ini si Paijo ini duwe bojo Pak lahir ki Pak utang duit ora digaeki. Ana utang 2 juta ora entuk, Jo. Oke biaya kelahirannya anakmu. Tapi nak 100 juta sisan malah kowe takaki. Lho kok ngono, Pak? Iya, tapi sertifikatmu gedakno ning kene. Oh, ngono to sikure. Akhire ora sida utang, nanti anake mbrojol karo dhewe. Dilelah wong sing cetil iki mati, Pak. Lah Pak Ijo niki gaweane tukang ngeduk kuburan. Ora ana sing nguruk dene niku. Nak ngecuk ki karo munamune. Modar kowe. Lah wis mati kok dunia no modar. Maksud kok. Nggih. Karo ngecuk no karo muni modar kowe. Urung mak gejuk kowe iku wis mati ngerti ra. Omongan kuwi leluwihan. Ono wae. Kersa-kersu wae. Lah iki jenengan ngapi tonggo. Kuwi juga lorot niku. Lorot niku. Nah, wong kampung wong tradisi Jawa malah gantian Pak, tulung tinulungan iki. Saiki sampean mantu tonggone ngrewangi sampean. Engko nak tonggone sampean ngrewangi sampean ngrewangi sinoman. Ya sinoman ki apa basa Arab? Ya taun ngono wae kok angel. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ora mung tenagane tok beras menan. Jenengan ngetri 10 kilo. Lah kok sing diteriki ngerti dhewe. Nak jenengan ngewai 10 kilo, kok jenengan mantu dek ngewai sampean 10 kilo. Jenjuk gedek wae. Hah? Ini sinoman jenenge. Ora ana akad-akadane, ora ana kesepakatan ya. Uruf lah, umume wong lah. Nggih. Okay. Umume wong niku ra sampean tak munjungi ya, ya mikir-mikir iki. Oke, dek dan kare ini biar munjung apa ya? Ono, iki aku jangan dikalah ana munjung ah. Ono, lah niku kan nggih. Saiki ana wong munjung iki bungkus setok sing awi, Pak. Kardus juga iki ngaru. Baru dibuka iki brambang cilik-cilik niku. Oh, berarti iki casing entok sing apik iki. Sekarang zaman modern ono-ono wis tengi. Nggih. Ono kalane hadiah niku diwehke kanggo ngepar karo wong sing diparingi. Ono mergo krana mahabbah. Ono mergo duwe target ben ditulungi. Nah, mula dibagi dadi 5. Fal aqsamul hasilatu min hadhi khamsatun. Jadi iki Pak bedakake antara roswah lan hadiah dibagi 5. Siji Al-awwalu, iki bahas citok sing loro sok mbien. Al-awwalu ma waradu aswabu fil akhirati. Nomor siji, jenengan ngewehke bondo, tujuane ben entuk ganjaran yang akhirat. Ya kuwi ana kalane wong sing diwehi niku muhtajan, wong sing butuh, dhewe ora duwe butuh terus jenengan ngewehi. Au aliman, mergo kiai. Auman tasiban binasabin dinin wong sing nasabe dhuwur habib lah. Tapi habib sing asli. Nggih. Tapi rezeki niku asli Pak, ning akhlake sing ora padha. Asli. Nggih, asli. Nah, hak kula niku diwarai Habib Abdurrahman. Abdurrahman wis sepuh, umure padha Mbah Mangun 90 pira. Ngono ya. Enak ditekani wong ngaku-ngaku habib. Kita dites asli karo ora ki iso digaweri. Nggih pripun, Pak? Nek dhewe halu asli apal nasabe pitung tingkat mendur, ana bin fulan, bin fulan, bin fulan sampai 7 kali. Niku asli. Nek enti ora apal, ku palsu kuwi. Nggih. Niku ngoten, nggih. Lah, winginane ben kula pengajian kepada Habib Firdaus karo Fauzi. Kula crito ngene. Ana mengono ngeten to ki? Nggih. Lho lucu to. Sampai si Habib malah ora paham. Aku sing ora Habib malah paham. Nggih mireng niki alhamdulillah entuk ilmu ngono Pak. Nggih. Niku malah ngoten niku. Lah kula diwulangi Habib, Habib sing alim niku, Abdurrahman namanya. Nggih. Ana kalane wong niku saleh.
Nah, terus diperinci jenengan ngewehi harta nang wong sing butuh muhtaj. Wong sing butuh niku kan situasi ekonomi ini kan fluktuatif. Kadang menjulu, kadang melorot kaya katok kolor. Ekonomi ini enggak apik menjulu. Ekonomi ini enggak merasa terburuk ngandap. Kadang cara kene iki jenenge gawean serabutan. Serabutan iki apa sih? Serabutan. Apa-apa diserabut, rono serabut, rene serama. Ya sakanane lah sak nyandake. Nggih. Niku ekonomi ini munggah medun, Pak. Nak pegawai negeri ku ya monoton ngono terus. Nah, orang pegawai negeri niku kan serabutan, naik turun fluktuatif. Nah, niku kena nampa paweweh nalika dhewe dalam keadaan merosot. Tapi nalika dhewe niku dalam keadaan naik ora kena nampa, winginane ora duwe diparingi kena nampa. Bareng sawai payu dituku tol entuk duit 1 miliar, aja gelem nampa. Lho, sing entuk 1 miliar kok duit 20.000 barang sik ditampani nganti orang nguman-ngumani wong liya sing fakir miskin niku salah. Sing wae niku nak panjen sengaja ya salah. Nak panjen ora sengaja karang ora ngerti ya ora apa-apa. Lah sing nampi niku sing salah. Jadi santunan yatim piatu niku berdasarkan hajat. Ono yatim piatu sing ora sunah disantuni. Yatimun ghaniyun. Yatim tapi sugih, ditinggal mati wong tuane, umure gek 10 tahun. Tapi duwe sawah 20 hektar. Duwe truk 10. Duwe tambak 20 hektar. Yo yatim tapi ora perlu disantuni wong sugih mblegedhu ora kur sugih ana mblegedhune murine Pak. Nggih. Oh teniku, kula kula nate nerangkan ana bocah niku. Yatim bapaknya mati, mbokne rondo, fakir niku. Terus rondone niku payu rapi sing ngawini wong lanang sugih, ra duwe anak, bluboh nang bojone, bluboh nang anak tirine. Lah bluboh nang anak tirine kaya bluboh nang anake dhewe. Iku isih tetap yatim. Statusnya masih tetap yatim. Cuma berubah ora sunah disantuni mergo saiki tergolong yatimun ghaniyun. Winginane enten sing takon malih niku. Sapa lali aku? Jadi dhek dadi panitia ngumpulke duit saka masyarakat kanggo bantuan santunan yatim piatu. Yatim piatu wis entek duwite sik turah. Lan niku kenging mboten diparingi dhateng fakir miskin kenging, Pak. Dasarnya adalah karena hajat. Yatim diwehi mergo dhek hajat, muhtaj wong sing butuh. Fakir niku diparingi mergo muhtaj, justru yatim niku diparingi mergo yatim sing fakir. Jadi alasan utamane mboten keyatimane, Pak. Alasan utamane napa? Kefakirane. Mboten namane kuwi wau. Keyatimane mergo ana yatim sing sugih. Ngoten lho, paham nggih? Jadi mboten nyimpang nek niki hartane duwite niku pun dibagi yatim piatu, yatim piatu niku pun telas duwite atas seturah. Aja dikekno masjid. Salah niku. Dikekno napa? Tasarruf niku ana aturan main. Mboten tiyang niku bayar fidyah. Sekarang bapaknya situ utang sholat sepirang-pirang. Tuku beras pirang-pirang kental. Pak gawe fidyah. Ning fidyahe ora situ dibagi fakir miskin. Berasnya ditul gawe tuku lawang madrasah ora kena. Nggih. Yo judule fidyah kuwi ditasarupke dateng fuqara wal masakin. Ora ono kita fakih nerangake duit fidyah niku gawe tuku lawang madrasah. Ora ana kiase, Pak. Ora ana. Nggih. Mboten saged niku. Nek kena-kena tapi dibagi karo wong fakir sik wong 100. Ki jenengan kabeh tak kei duit 100.000-an. Tapi aja ditampani aku njaluk ridane duit niki tak gawe tuku lawang pripun kudu ngono, Pak. Tapi ora pernah iso seragam wonge, Pak.
Yo mboten saged ngene kula mboten entuk tetep kula suwun mesti meneng. Tapi kudu ditambahke sik. Nek wis ditambahke terus dijaluki meneh. Ngono, kangelan timbang kangelan ora usah wae kok takaluf temen kuwan. Ngoyo woro ngene Bang. Takaluf mboten kenging ngene. Pon sakniki wong alim. Ana karene sampean ngeki duit dikeke wong alim. Mongko wong sing alim niku panjen alim tenan. Nggih. Wong alim niku nek alim ora temenan ngaku-ngaku alim ora kena nampani. Nek panjen alime alim tenan kena nampani. Nggih. Ha wong ora alim dianggap alim yo ana sampe saiki. Nggih. Karena wong awam niku ra mboten nate jarang sekali anggapane leres kan. Sing ngerti kiai kan kiai neh. La ya'riful wali illal wali, padha la ya'riful kiai illal kiai. Ana wong dadi kiai dene wong awam ning jebul dudu kiai. Nggih. Macake karo watuke kuwi, Pak. Deheme niku. Jadi wong dadi kiai kok mergo deheme. Utawa mana kadang mergonding luwe. Wong di luwe ingin golek duit gigal kok. Piye sih? Ini gue betul mesti ngoten niku. Nggih. Semenoko nek ana wong duwe nasab. Nah, mau men kula terangake. Nasab iki nasab ngaku-ngaku. Dhe'e lae ngaku iki kadhipun fi da'wan nasab bohong. Kaya sarung pait mamane. Nggih. Niku sarung pait niku Pak mangkat ning Cile niku Pak, sing biayani Anies Baswedan. Dicekel polisi. Wah, ora karu-karuan niku. Nggih, runyam negara niki Pak, nggih. Niku gara-gara niku ngoten niku Allah Taala ngersakake nggih. Nah, ora kebongkar iki kakehan fitnah isine negara niki Pak. Jadi karepe iki dhek iki Pak Bonyok iki Pak Muni nang wartawan. Aku Bonyok iki diponyoki Jokowi ngono karepe iki Pak ngono kuwi jebule konangan lho. Jadi kuwi jenenge man hafara khufratan waqa'a man hafara khufratan li akhihi waqa'a fiha. Sapa wae ngeduk blumbang kanggo jegurke kancane, monggo dek nang dhewe sing kejegur. Abu Jahal kuwi nggon jogan omah dikeki sumur ditutup. Terus etok-etok loro ngundang budake kon ngundang Nabi Muhammad. Sekarang kalau sedulur Nabi Muhammad ya teko orang yang cari lorong. Terus teko Nabi Muhammad yang lawang gede ekrik kan. Muhammad, kasihani aku Muhammad. Muhammad, tunggak ke aku Muhammad. Maksudnya Abu Jahal nak kanjeng Nabi melaku ki ben kejegur maklum ngono lho. Kanjeng Nabi arep melaku digundeli karo Jibril. Aja maju, kuwi ana blumbang. Dan Nabi ki meneng wae. Nah, kanjeng Nabi kuwi duwe daya tarik sing luar biasa. Mungsuh wae ki seneng, Pak. Kanjeng Nabi orang mlaku kok Abu Jawale sing ora sono to dhek sing mencolot. Lali nang dhek gawe blumbang niku. Kecukur dhewe, Pak. Plung. Nabi Muhammad kaget ya. Bar wis kecemplung niku tulung-tulung, Pak. Aku cundai Muhammad, aku cundai Muhammad. Terus akhirnya surbane diloloskan Nabi. Nyoceklan ditarik. Munggah. Ora muni matur nuwun, Pak. Kowe pancen pinter nyihir aku ngono kowe. Kowe iki tukang sihir. Kaya wong saiki Pak ora ana matur nuwune fakta dhuwula walik kanggo ngantemi mungsuh. Persis Abu Jahal ngene. Wong-wong sing ngoceh niku, nggih napa nggih? Niku wis nganggo akhlak jahiliyah. Kula nak delok kene iki ya Allah Gusti, ora ana wong sing golek kebenaran. Anane golek kemenangan. Jadi pengen gayuh kemenangan tanpa kebenaran. Luweh apik memperoleh kebenaran tanpa kemenangan daripada memperoleh kemenangan tanpa yang terbaik yuk memperoleh kemenangan yang disertai kebenaran ngono nak iso. Lah nggih. Ya muga-muga wae. Nggih. Sengkuyung keliru sengkuni piye. Kelirune waduh men.
Pun. Saiki nek ana wong dianggep dening wong sing wae niku wong sing alimun kamilun. Sehingga diparingi. Tetapi wong kuwi ora alimun kamilun, gur kiai tahlil ngono wae. Ning kampung kan akeh ngono kuwi. Kira mil Fatihah ngono akeh itu. Orang kena nampani pak. Nak niatnya si pemberi niku, si muhdi niku, niatnya alim kamil. Mula sing ora kamil ora kena nampani. Nak mutlak apa kejadiannya alim ngono tok ya kena. Kiai ngono tok ya kena. Sami kalian jenengan nazar. Aku nazar nak mari saka penyakit ki arep salat. Berarti roh rakaat kena, Pak. Aku nazar, nak aku mari demi Allah arep salat 10 rakaat, ya kudu 10. Kurang saka 10 mboten ngene. Nggih. Mula dijajaki iki diwaca. Nggih. Ya wis waca ngono wae. Siap no mboten ya, ya poso, malah malah makan poso. Nah sampean ora takon kan ora poso, Pak. Kok malah takon? Iya poso. Pinten yai telung dino. Lah mutih mboten, tambah maneh. Ya mutih. Lah mangke nek genturan niku bancaan mboten. Lha malah wong kok dikai barang ringan kok golek sing berat. Lamono Bani Israel iku dikon Nabi Musa kon tuku sapi, sembarang sapi ditekuki kena, Pak. Ning gara-gara apa jenenge? Nuntes niku napa? Ndeliti-ndeliti malah angel golek sapi. Nggih napa nggih? Iki sapi sing ora kena brujul. Mergo daginge nek dipangan luwih empuk, nek buat tukang brujul kan jare daginge atos. Lah yo malah angel golek niku sapi niku, ngoten niku, Pak. Nggih. Nek ana uang maringi marang tiang sanes iki sing tak paringi uangnya soleh, uang sing diparingi ku kok uangnya fasek mboten kenging. Nggih, ngoten lan niku uangnya sing soleh, nah, niku kenging. Tetapi soleh secara zahir, ora soleh secara batin. Sing ngerti secara batin Allah Ta'ala. Ana wong dianggap soleh, ana wong dianggap kiai. Kideke duwe cacat sing bersifat rahasia. Sing ngerti Allah Ta'ala. Lamun dibuka, ilang kesolehane, Pak. Nggih napa mboten? Sampeyan dadi kiai. Yo mulang ngaji, yo wiridan, tapi baru wong wedok blirak-blirik. Kan blirak-blirik ora tinggal bawang. Iku nak dibungkar dening Allah Ta'ala. Sampeyan ora payu iki, Pak. Lah nggih napa nggih? Niku kabeh wong duwe lho niku. Ngerti lah niku, mula uang disenengi uang akeh niku, mergo singgawi Allah Ta'ala. Huwa alladhi yuhabbibul khalqa ilal khalqi.